Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul adzalika khairun am jannatul khuldi allati wu'idal muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Ya. Qul dawa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kemarin dijanjikan atau diancamkan untuk orang-orang kafir adalah neraka, ya, yang begitu istilahnya cara ikune apa ya jenenge, kepengin banget apa bahasa iku, kepengin banget ndang ngan wong kafir apa alah, kepengin banget apa jenenge bahasa sing kekinian lho, dan lah man ayo apa man apa ingin segera hah gagan go bahasa Jawa kluthuk apa ya. Hah? Bronto-bronto banget kepengin kok terus. Apa ya jenenge? Alah, biasa sering krungu kok bahasa. Ngebet banget kepengin iku lho, ngebet banget kepengin ndang ngan wong kafir kok apa? Apa lah bahasa sing enak apa? Iki wong Indonesia apa wong Jawa jenis. Ya, tahu enggak Ryan apa yang ini enggak tahu. Aduh, jan. Apa ya? Hah? Sing menggebu-gebu kepengin banget anu apa bahasa ikune? Nah, jan. Nah, temen kok nek ketemu ngomong lah, ya. Hasrat banget hasrate kepengin ndang ngancurke wong kafir, ya. Hasrat kayane bahasane, ya. Qul dawa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adzalika ana tau te mengkono-mengkono sing wis ditutur ayil mazkuru tegese kang den tutur bayane minal wa'idi nyatane ancaman wasifatin nari lan sifatin neraka iku khairun luwih bagus. Jane nang kene istifham cuma istilahnya meleh-melehake atau mempermalukan saja atau mencemooh, istifham yang istilahnya mempermalukan atau mencemooh saja. Wis mesti ora jawabannya. Kita tahulah dengan kondisi neraka yang seperti itu, ya, bahkan sangat hasrat banget arep ngremukno wong kafir neraka sampai seperti itunya. Mosok idza ra'athum mim makanin, ya, bayangkan neraka kalau sudah melihat orang kafir, ayo cepetan, inginnya langsung wis kesuwen ngene. Ya, mimakanin ba'idin sami'u laha taghayyudha wa zafira. Ya. Sebegitunya. Lah kok jeneng Gusti Allah ditakoke, "Adzalika khairun?" Mbok kaya apa? Ngenyek ya, tau ngenyek padha karo menghina, mencemooh. Mesti nong dibandingke karo apa? Am jannatul khuldi atawa swarga kelanggengan, surga keabadian. Allati ya jannah wa'ida kang dijanji ha ing jannah atau allati sapa almuttaquna wong-wong kang padha takwa kabeh. Coba lebih baik mana? Apakah neraka dengan tadi ancamannya dan sifat-sifatnya, ataukah surga yang itu dijanjikan untuk orang-orang yang bertakwa? Kanat kang ana apa allati jannah miki lahum kadhe almuttaqun atau almuttaqin fi ilmihi dalam ilmune Gusti Allah atau ngudanine Gusti Allah taala iku jazaan dadi piwales yang itu menjadi balasan untuk orang-orang yang bertakwa. Sawaban tegese pahala. Ora namung pahala tapi wa masiran jenenge nggon bali, ya, mestine nggo selawas lawase wa masiran lan nggon bali. Ya, kanat jazaan wa masiron, ngatof mung jazaan, mulane nasab. Mergo ngamale kanat tarfaul isma wa tansibul khabar, mulane jazaan. Lah, wa masiron ngatof mung jazaan. Marjian tegese nggon bali. Kalau itu sebagai tempat kembali yang namanya surga untuk orang-orang yang bertakwa, maka sifatnya abadi selama-lamanya. Ya. Wes, ora ana sing nyenengke lah daripada swarga nek cara kanggone wong sing kepengin oleh balasan. Sakjane sih yang paling nikmat itu melihat Allah Subhanahu wa taala besok. Tapi sebagai balasan yang bentuk kenikmatan ya, bentuk tempat kenikmatan yaiku swarga iku. Ya. Jadi kaya dhewek kayane si arep-arepe, kenapa kowe kok ngamal, kenapa kowe ngibadah, kenapa kowe kok taat temen? Mergo apa? Ngarep-arep oleh swarga. Isih patut daripada sing ora duwe arep-arep blas. Kaya wong kafir ora duwe arep-arep. Ya. Lahum fiha ma yasha'una khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Lahum iku tetep kadhe al muttaqun fiha ing dalem jannatul khuld ma utawi apa wae. Luar biasa. Nang swarga iku karep apa wae keturutan. Ya, yasyauna kang padha karep sapa al muttaqun khalidina hali abadi kabeh. Tingkah sing lazimatun. Utawa lafal khalidina iku halun hal lazimatun sing nemplek gampangane. Sing tetep yang itu ndak mungkin lepas. Untuk orang yang menghuni di surga, maka itu halnya lazimah, nemplek terus. Ndak ada sifat khalidin, kekekalan itu sewaktu-waktu tidak bisa kekal, enggak. Kekal. Kalau sudah di surga kita kekal di sana. Ya. Sing genah nek wong mukmin kok ora mlebu swarga wagune wagu temenan yakin. Kaya mau jajal nek ke ora apal mesti. Wa ajru man qara'a harfan qa'ima. Pahalanya orang yang membaca Al-Quran satu huruf saja sembari berdiri, inda sholati, khusus inda sholati, ketika sholat, ya, inda sholati mi'atun 100 kunda ima 100. Bayangkan satu huruf Al-Quran diberi pahala 100. Padahal kita baca Fatihah mama sholat zuhur 4 per surat Fatihah hurufnya berapa? Mesti langsung hitung ora lah, wis ngerti. Berapa coba? Hitung kali 100. Pahala tok. Padahal setiap salat mesti maca Al-Quran. Mulane wong Islam ora mlebu swarga wagu. Wis yakin sampean penghuni swarga. Ya. Jelas wong kabarnya kan kita kan anak cucu Adam. Anak cucu Adam asli penduduk mana? Katanya kita akan dikembalikan ke aslinya kita dulu. Berarti nang swarga ora usah kuwatir. Asal gelem manut karo Kanjeng Nabi. Pokoknya asal manut karo Kanjeng Nabi, ora usah kuwatir mlebu swarga. Janjine semua umatku akan masuk surga kecuali yang tidak mau. Ya, yang tidak mau ya siapa? Yang tidak mau mengikuti tuntunan Rasulullah. Ya. Manut bae, pokoke manut bae. Termasuk jalan kita ini di pesantren termasuk salah satu jalan manut Kanjeng Nabi. Ya, mbuh nek sing njaba-njaba kae pada ucul-ucul naudzubillahi min dzalik. Mulane sampean nek wis kadung nang pesantren cekeli umpamane mukim, cekeli apa sing nang pesantren aja nganti dibuang, aja nganti diilang-ilang. Ya. Kenapa? Nanti bisa untuk apa? Ya sebagai pengerim kita lah. Nek sampean sekang pesantren kan rikuh suwe-suwe mikir-mikir, ya aku wis sekang pesantren, aku apal alfiyah wala kualik. Lah masa aku patut tenggane ngene iki nyolong umpamane. Jalan buntu kayak apapun kalau kalian sudah di rumah mengalami kebuntuan dalam ekonomi tidak akan memilih pilihan apa sebuah kejahatan yang sebagai itu. Kayaknya ora mungkin. Asal mbok cekeli kepesantrenane. Wes kira-kira kowe nek nang omah arep milih dadi perampok, pencopet, pembunuh bayaran, apa mending mulung? Ayo. Ora kabeh iku si wong males. Iku wong males. Upama ada pilihan apa dadi pengedar narkoba, apa dadi sing ra genah-genah. Kira-kira apa dadi pemulung, mesti milih sing wis setitik lah, sing penting aku ora nyolong. Biasanya cah pondok mending. Cah pondok lho, ya, pulang ke rumah nggak akan pikiran yang ke arah kejahatan. Nah, sekang pondok pikirannya ke kejahatan, anu mondoknya mbuh perlu dipertanyakan. Ya, Mbak Sanu apa pertama mondoknya langsung disangoni bantal, dadi kon turu, pindah turu. Sampean mangkat mondok disangoni bantal, wah bahaya itu. Ya, kudune disangoni apa? Disangoni apa? Bekal ya. Bekal apa? Aja bantal. Pamane tuku bantal nang pondok ora apa-apa, tapi aja nggawani bantal sekang omah. Nek nggawa bantal sekang omah padha karo kon pindah turu. Nah, ngasuk sing gawa bantal sekang omah balekke, ganti tuku dewek sing anyar. Ya. Nah iya, lah wong mangkat pondok kok disangoni bantal, kudune apa? Sangoni petuah ya nang wong tua sing akeh. Nah, nang pondok kan dadi mikir. Kembali lagi, jadi mereka akan mendapatkan apapun yang mereka inginkan dan itu sifatnya khalidina, abadi. Ya. Kana ono apa wa'duhum, dijanjine al-muttaqun. Ma ing barang zukira kang wis den tutur apa ma, artinya memang mereka orang-orang yang bertakwa ya, itu akan dijanjikan oleh Allah, dijanjikan apapun yang mereka inginkan. Di surga boleh minta apapun tanpa ada batasan. Bahkan yang dulu simbah kita nggak boleh, yaitu apa? Buah khuldi. Kalau kalian ini boleh, itu kan larangan dulu untuk proses biar ada manusia diturunkan di muka bumi. Ya, skenario-nya kayak gitu. Kayak sama nek gawe film ngene lah persis, ya. Skenario-nya kayak gitu. Kalau Nabi Adam tidak melakukan makan buah khuldi, kayaknya nggak ada Nabi Adam diturunkan ke bumi. Karena kadung Allah sudah di firman-Nya, wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kan masalahnya itu. Lah tanpa ada Nabi Adam diturunkan ke bumi, nah terus bagaimana ada terjadi khalifah di bumi? Ya, maka harus ada proses Nabi Adam datak-datak itu. Ya, datak-datak merek-merek bahkan dahar buah khuldi. Ala rabbika ing atase pangeranira. Ala rabbika ing atase pangeranira iku wa'dan janji mas'ulan kang den takoni. Ya, kang dijaluk ya, dijaluk. Dan orang yang bertakwa yang dijanji kayak gitu besok minta ke Allah. Gusti pundi janjinipun? Ya, pundi janjinipun? Kayak sampean umpama wong tua dijanjeni Nisa ngasuk kowe nek lulus SMA, MA apa SMA apa sih? MA mbok. MA dengan predikat nilai tertinggi ya se umpamane Kabupaten Cilacap umpamane ya. Aja ngomong muhal, se Kabupaten Cilacap kowe arep tak hadiahi omah kok temenan. Kira-kira nagih mboten? Ya, banget senenge. Iki janjine saat ini harus saya tagih. Allah menjanjikan ke kami orang-orang bertakwa yaitu akan diberikan di surga nanti apapun yang kita minta. Wih, senenge ya, Masya Allah. Yas'aluhu nyuwun hu ing wa'ad sapa man wong wa'ida kang dijanji sapa man bihi kelawan wa'ad. Gulin jaluk ini Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Ya, Rabbana, duh pangeran kita, wa atina lan mugi paring panjenengan na ing kita ma ing barang wa'atana kang sampun janji panjenengan na ing kita ala rusulika ing atase pira-pira utusan panjenengan. Saya ulang sing anyar mbok kaget bingung. Rabbana, duh pangeran kita, wa atina lan mugi paring panjenengan na ing kita ma ing napa kemawon cara basa kramane ma ing barang wa atana kang sampun janji panjenengan na ing kita ala rusulika ing atase pira-pira utusan panjenengan. Ya, atas aluhu atawa nyuwun hu ing wa'ad lahum disuwunake kanggo sapa lahum kanggo almuttaqun sapa sing njaluk al malaikatu pira-pira malaikat. Bahkan sering saya sampaikan dulu pas ngaji kae, nek sampean kok Gelem miritke maca a'udzu, a'udzu, aduh, a'udzu, kelalen, kelalen sing ditambah maca 3 ayat terakhir dari surat Al-Hasyr. Ayo. A'udzu billahi samii'il alimi minasyaitonir rajim. Dibaca 3 kali, ditambah membaca 3 ayat terakhir dari surat Al-Hasyr 22, 23, 24 ya, dibaca kaya wong ngombe obat ya, itu untuk pagi dan sore. Pagi dan sore insyaallah akan dimintakan rahmat oleh malaikat, jumlahnya 70.000 malaikat. Dijaluke rahmat, dijaluke ngapura. Itu berarti itu akan ditagih juga oleh orang-orang yang bertakwa. Ya, apa iki? Wis nglakoni itu sih? Urung? Wajib urung ya. Biar nang sekolah sering tak sampai ke kamu. Ya, yaitu membaca a'udzubillahi samii'il alimi minasyaitonir rajim dibaca 3 kali, ditambah membaca ayat terakhir dari surat Al-Hasyr, 3 ayat terakhir dari surat Al-Hasyr ya, 3 ayat terakhir dari surat Al-Hasyr dibaca pagi dan sore. Insyaallah ya, kalian akan dimintakan rahmat oleh malaikat yang berjumlah 70.000 malaikat dan dimintakan ampun juga. Terus umpama kalian mati di hari itu juga termasuk kategori mati syahid. Bayangkan enak aja menang jajan ya. Nah itu akan diminta juga ya. Pundi malaikat mbiyen nyuwunaken kangge kita kabeh dijaluk iki ya. Mulane ana au tasaluhu lahumul malaikah. Rabbana du pangeran kita wa adkhilhum lan mugi manjingake panjenengan hum ing almuttaqun jannati adnin ing pira-pira swarga adn allati ya jannat wa'atahum ingkang sampun janji panjenengan hum ing almuttaqun ya. Jadi memang wa'dan mas'ulan, benar-benar janji Allah untuk orang-orang yang bertakwa, mereka di surga nanti silahkan minta apapun dan mereka akan abadi di surga. Itu nanti diminta betul oleh orang-orang yang bertakwa. Ya mungkin termasuk kita, mbok sih kita ya ngerti lah, alamnya juga masih alam dunia ini. Sapa sing wis tau alam kubur jajak? Sapa sing tau ngintip-ngintip alam kubur tau ora? Urung. Arisman tau ngintip? Ngintip adus ya paling ya. Ya. Ngintip alam kubur jajal, ngintip men ngerti. Nanti setelah alam kubur baru ya dibangkitkan dari kubur masuk ke alam akhirat. Ya, alam akhirat baru ngerti. Jadi mungkin muttaqun ya, muga-muga kita kategori al muttaqun ya, muga-muga. Muga ya mbuh. Kita kan nggak tahu. Ingat hadis Arba'in Nawawi hadis kedua anake jajal. Sing kedua sapa ya? Kedua sapa ya? Kelas 1 sapa ya? Mun'im. Sasi, Susi, Sapi, sapa Susi, Sus jajal. Hadis kedua. Ora hafal. Oh, hadis keempat kok, hadis kedua, hadis keempat. Bibah. Iya, men kon hafal niat ingsun ngarung hafalno. Ayo. Aja dilang-ilang. Asal gremeng li darani muni. Ya, nah iya. Nanang isih hafal nang? Kelalen jenang. Jajal nang anake sing seru. Bebas suwe-suwe glereng-glereng ora panggenah suwe-suwe. Ya. Nanang biasanya seru banget. Wallahu a'lam bishawab. Ya, hadis keempat. Ora iso nyontek masalahnya. Bang. An Abi Abdurrahmani Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ya. Bok, aduh. An Abi Abdurrahmani Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa shadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah, thumma yakunu 'alaqatan mithla dzalik, thumma yakunu mudghatan. Wis apal wis lah. Pokoke terus rawahu, sing penting iku ne. Ya, itu seperti itu. Ya. Nah iya. Yes, pokoknya yakin no, insyaallah kita ya termasuk orang yang bertakwa lah. Mantep baik ya. Ya walaupun istilah qada qadar kita nggak tahu yang sebenarnya, tapi yakin ya. Empat hal yang dicatatkan ya. Muga-muga kita yang wa sa'idun, jangan wa syaqiyun. Ya, au sa'idun, yang sa'idun itulah. Ya muga-muga kita nggak tahu sih ya. Wa syaqiyun au sa'idun. Bikat birizqihi wa ajali wa amalihi wa syaqiyun au sa'idun. Muga-muga sing sa. Ya. Kepengine lah kabeh. Ndonga terus ya Allah, mugi-mugi takdir kula ingkang mboten sae dipindah mawon teng ngimpi. Ngono terus tiap doa aja kelalen. Selipkan doa itu, ya Allah, semoga takdir-takdir saya yang memang atau jangan takdir, berarti qadanya yang masih tercatat, takdir kan yang sudah terjadi. Ya benar ding, takdir benar. Takdir kan yang sudah terjadi ibaratnya nang dunya. Ya, pindahkan takdir-takdir yang jelek untuk saya dipindahkan ke mimpi saja. Mimpi. Lah ya sampean milih ngimpi ditabrak truk apa milih apa nyata ditabrak truk? Ayo milih, nek kon milih kepenak milih. Lho, milih ngimpi ditabrak truk apa nyata ditabrak truk? Ngimpi, Bob. Lah iya, sapa ngerti ana sing duwe takdir sing elek-elek, nyuwun karo Pangeran, ya Allah, mugi-mugi niki takdir-takdir kula ingkang awon jenengan pindah teng ngimpi, nyuwun. Ya, mantap, ud'uni astajib lakum. Jalu'a ndonga sira kabeh ingsun, astajib mongko bakal aweh ijabah sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Mantep bae. Ya, mantep. Karo ngantuk-ngantuk ya tetep konsentrasi nyuwun temenan. Ya. Wa yauma nahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallus sabil, dan seterusnya. Wa yauma nahsyuruhum lan ing dalem dinane ngiring ngumpulake padha sapa ingsun Gusti Allah. Nune diarani muazzim nafsah, ingsune nang Gusti Allah. Biasanya kan kita hum ing almuttaqun binuni kelawan nun nahsyuruhum wa tahtaniyati lan bangsa titik ngisor wa yauma yahsyuruhum boleh. Kalau wa yauma yahsyuruhum lan ing dalem dinane giring sapa Gusti Allah hum ing almuttaqun. Tidak asam asih, silahkan milih. Kalau nahsyuruhum ingsun Gusti Allah, yahsyuruhum Gusti Allah, kan sama berarti. Wa malan apa wae, apapun ya buduna kang nyembah, karena yang disembah orang-orang kafir enggak cuma manusia, ada malaikat, ada benda mati disembah. Maka menggunakan kata ma. Wa malan barang atau apa wae ya buduna kang padha nyembah sapa kufar. Ya kufar nang kene dadine. Min dunillahi saking liyan Gusti Allah. Kalau yang menyembah selain Allah mbok kategorine orang kafir. Masa sampean wa malan barang ya buduna kang padha nyembah sapa almuttaqun. Masa muttaqun nyembah liyane Gusti Allah, ora masuk akal temen sampean gawe rujukan dhewek ngono. Sapa kufar min dunillahi saking liyane Gusti Allah. Ai ghairihi tegese liyane Gusti Allah. Bayane ghair minal malaikati nyatane pira-pira malaikat, wa Isa lan Nabi Isa, wa Uzairin lan Nabi Uzair, ya, wal jinni lan jin. Semua yang disembah oleh orang-orang kafir selain Allah akan dikumpulkan bareng juga. Ya. Jadi ini kalau untuk gambaran di dunia, kalau kita mau menghukum atau memutuskan sebuah masalah, kita ndak boleh cuma sepihak saja. Kudu lorone tekake bareng. Ya, lorone tekake bareng. Nisa ana masalah karo Ida. Ojo oleh sekang Nisa, oh berarti Ida sing salah kudu dipateni Ida itu. Ya. Wis cilik iki wis ora perlu urip ketone umpamane. Atau Ida sing lapor tok, "Wah, ini saya kudu dipateni, wis ngantukan iki, ngopo tetep urip wong ngantukan," umpama seperti itu. Enggak boleh, harus kedua-duanya dipanggil. Men ono titik temu nih, bisa disimpulkan sing salah pancen Ida, ketenger wis keton. Allah akan memutuskan orang kafir yang salah. Ini untuk contoh loh maksudnya. Kenapa? Kalau Allah sih tahu yang salah mana pasti kan. Tapi kan untuk mencontohkan, memberi contoh kepada kita, kalau kita mau memutuskan satu masalah, jangan cuma dari satu pihak saja. Maka yang disembah ya, yang disembah yaitu malaikat. Ada kan yang menyembah malaikat, ada yang menyembah Nabi Uzair, ada yang menyembah Nabi Isa. Nabinya ini yang tadi disembah pun ikut dipanggil ngono loh. Enggak pembuktian kebenaran ngono. Jadi perlu seperti itu. Ya, nah sampean nggo memutuskan masalah nganggo dalil iki. Dalil iki caranya berarti apa? Nekake kedua belah pihak sing lagi ono masalah. Jangan cuma satu pihak saja. Ya, di hari nanti dikumpulkan manusia dan apapun yang disembah selain Allah itu akan dipanggil dan jelas langsung diinterogasi temenan iki. Ya. Fayaqulu mongko ngucap ya. Fayaqulu mongko ngendika sapa Gusti Allah Taala. Ya, iku nek yaqulu. Nek fanaqulu mongko ngendika sapa ingsun Gusti Allah. Silakan. Fanaqulu mongko ngendika sapa ingsun Gusti Allah Taala, iku nek bitahtaniyati kelawan bangsa titik ngisor wan nuni lan nun fanaqulu boleh, tergantung Arab disesuaikan. Wa yauma nahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fanaqulu a antum, mestinya kayak gitu men pas. Wa yauma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fayaqulu ya. Wan nuni lan nun berarti fanaqulu. Gusti Allah terus dawuh lil ma'budina maring sing disembah kabeh. Iku mau mungkin malaikat, apa Nabi Isa, apa Nabi Uzair, apa jin. Atau mungkin berhala, ya berhala yang untuk membuktikan tetap ditanya walaupun kelihatannya barang mati, tapi akan dikasih ya fasilitas yang biar bisa ngomong ngono. Jadi kabeh wong mah kok. Berarti ini kan sekedar contoh-contoh yang memang patut-patutnya sing bisa dijak omong atau sing bisa jawabi. Untuk yang tidak bisa jawab pun mereka harus didatangkan untuk pembuktian. Ya. Isbatan krono netepake lil hujjati maring argumentasi atau hujjah dalil kena alal abidina ing atase sing padha nyembah kabeh. Jadi ditanya betul. A antum adlaltum ibadi haula am hum dallus sabil. Kena kan a antum ana ta utawi sira kabeh. Bacaane bitahqiqil hamzataini kelawan tahqiq hamzah loro. Hamzah loro ditahqiq iku jelas kabeh, iku mana tahqiq. Nahqiq iku apa? Membaca secara jelas hamzah. A antum iku jenenge apa? A antum, a genah ane a antum. Wa ibdali tsaniyati lan genti hamzah sing kaping pindho diganti alifan ing alif. Antum kayak gitu. Itu namanya apa? Mengganti hamzah yang kedua dengan alif. Antum. Kalau tadi tahqiq a antum. Antum boleh. Maka qul huwallahu ahad. Allahu samad aja. Allah. Bahaya iku jane ora krasa. Qul huwallahu ahad. Banyak ya masih ya. Itu berarti sama halnya dengan apa? Istifham. Apakah Allah As-Samad? Masa apakah Allah As-Samad itu kena Gusti Allah memang As-Samad kok dadak ditakokke. Berarti kan menjadi istifham. Mulane hati-hati dibaca pendek. Allahus Samad ya. Bahasa Arab pancen ya ruwet jane. Ya. Wa tashiliha lan nashilake asaniyah. Nashil iku gampangake. Sahala yusahilu tashilan. Berarti nek kalau dibaca mudah antum antum, yang kedua ringan banget antum. Tidak hamzah. A antum kan genah hamzah. Antum yang kedua mudah kan? Ada yang baca tashil malah antum antum ya. Kayak metu hak. Itu ada yang baca tashil seperti itu. Saya dapat dua-duanya, jadi silakan milih sing ndi lah ya, karena masing-masing punya guru pastinya. Ya. Ndak usah menyalahkan satu-satunya. Pokoknya nek bahasa tajwid sih katanya pancen gampang, antum bok enak malah bok, enak banget. Ada yang bacanya antum, antum kayak hak meh antum ya. Ketone abot temen, wis lah, sono gurune iki, ora usah kuwatir. Saya juga mengikuti saja kok. Ya. Dan wirang-wirung sampean ya ora pati mementingkan bacaan-bacaan ngono iku mbok, sing penting kan pengertiane jane. Ya, bisa juga wa idkhali alifin lan nglebokake alif bainal musahhalati ing dalam antaran sing diwaca tashil wal ukhra lan wenahe. Jadi bacanya kayak gini, ya. A antum kayak gitu. Bainal musahhalati sing ditashil karo ukhra berarti setelah yang ditashil, setelah hamzah kedua. Antum. Tadi kan antum. Yang kedua dibaca tashil tapi setelahnya ditambah alif. Antum, antum. A yang pertama jelas tetap antum watarkiha dan meninggalkan tashil watarkihi kok. Watarkihi lan ninggalake tashil. Antum, antum berarti kayak gitu. Boleh bacanya banyak itu. Iku masalah bacaan qiraah sab'ah itu. Adlaltum iku nasarake sira kabeh. Lukman sing ngendi Lukman? Hah? Oh, pindah-pindah bae Lukman, jangan pindah-pindah. Ada barokah tersendiri tempat itu. Iki anyar ya? Sing jarang tumon. Burine iki kowe burimu iku anyar ya? Hah? Siapa sih? Hah? Siapa sih? Hah? Lah sapa, aku ora ngerti ya. Anyar. Anyar apa wis lawas? Anyar. Oh. Oh, wis lawas juga. Adam. Adam apa Hawa? Siapa sih? Sing genah, Zidan sing jujuran, jujur. Siapa? Adam. Anyar apa lawas? Lumayan ya, 4 tahun. Sing ngesuk ngesuk ya, ngesuk maju Alfia apa milih, ngesuk milih maju Alfia apa Alfiah ya. Ora apa-apa. Jangan malu pokoknya, umpama wis pirang dina sing ngene aku tembe tuku mana salah kok. Oh, sing dongke nang mburi kae ya, sing takon maca belum siap. Oh ya wis ora apa-apa. Ya, Adam jenenge ya, ora apa-apa. Yang penting mau belajar lah. Intinya kalau untuk urusan belajar, sekali lagi nyuwun sewu semuanya saja, jangan ada kata malu. Wes, iku kuncine. Wong belajar iki kuncine aja isin. Ya. Nah, upamane kewudan nang dalan isin patut. Ya. Nah ya kewudan atau dilalah apa jenenge keri isin patut karena hal-hal yang enggak baik memang ya. Tapi kalau sekedar disuruh baca memang belum bisa, bilang belum bisa nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa. Terus titik belajar bareng-bareng. Ya aku tuh sesuk kok iya ding wis tau nang mburi, pindah ngarep basa sing ngarep pindah mburi lah kepriwe mbok. Ya, engko oleh bagian dek-dek padahal. Ya. Iku adlaltum nasarake sira kabeh ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Ya. Nang Gusti Allah ditakoni, "Oke, hamba-hambaku kae sing padha sesat apa kowe sing nyesatke? Apa kalian semua yang menyesatkan hamba-hambaku ini, ibadi ing pira-pira kawula ingsun haulai?" Ya, rupane iki-iki ibadi, rupane mengkono-mengkono ibadi. Ya. Apakah hamba-hambaku ini kalian yang menyesatkan? Apa kalian menyuruh mereka untuk menyembah kalian? Ya. Auqatumuha auqa'a auqa'a auqa'u auqa'at auqa'ata auqa'na auqa'ta auqa'tuma au. Nah, bukan au atau wo, bukan. Manane apa? Adlaltum iku auqa'tumuhum. Tegese njegurake atau nibakake sira kabeh hum ing ibadi fil dhalali ing dalam sasar atau kesesatan. Bi amrikum kelawan perintah ira kabeh iyahum ing ibadi bi ibadatikum kelawan nyembah ira kabeh. Apa kalian memang menyesatkan hamba-hambaku, mereka-mereka ini loh? Ya. Kalian memerintah mereka untuk menyembah kalian. Am hum atawa utawi ibadi iku dhallu padha sasar sapa ibadi as-sabila ing dalan. Apa memang mereka tersesat sendiri? Artinya tariqal haqqi, tegese dalan hak, bi anfusihim kelawan pira-pira awak dheweke ibadi. Apakah mereka memang sesat sendiri? Bukan karena permintaan kalian untuk mereka menyembah kalian. Ya, masya Allah. Nih ya, jadi kita dapat ilmu apa? Kalau mau menyelesaikan dua masalah orang yang bertikai, jangan cuma mendapat dari satu pihak. Harus dari keduanya, biar klop. Nah, wis nang ngarepe adep-adepan ditemokke, pasti akan malu untuk berkata bohong. Mantan pikir-pikir. Yang podo-podo sih, ya. Biasanya ngono. Tapi nek ming sampean oleh sepihak tok, iya pancen. Aduh, apa meneh sing diminta untuk memecahkan masalah ada kecenderungan ke salah satunya, tambah repot. Ya. Nah, terus jawabannya qalu wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi.